Warudoyo nganggo mandek-mandekan mas, bakung berparian. Liane berarti. Ya wis ireng manis bolane klopo. Tibone nek ireng manis. Wah, jenenge yo pinter. Ayo, Mbak. Ireng manis gulane klopo. Jenengan ireng manis sing duwe sapa? Parikan ora gormong siji. Masa njaluk meneh? Kudune akeh. Ora kur pisan. Ora. Lah njaluk meneh. Ping pira, Kang? Piye ana njaluk meneh jarene? Ki numpak becak rodane miring barang kepenak leh. Apa iki mau parikan terus tambah maning? Oh iya. Ki. Apa ora pada bingung lho, Mbah? Panjenengan malah bingung. Manuk-manuk wau mau, manuk-manuk. Iya. Heeh. Mano pret kantil susu limon tiwas mintil tinggalung. Aduh, sana. Kong.